Ayo kita doakan orang tua kita. Ayo. Allahumma ufirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Semoga Allah menjadikan kita anak yang soleh dan solihah. Amin, amin, amin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinter. Aisyah pinter, baru TKB loh Aisyah. Ya. Kok ngeliriknya ke Abah kayak gitu? Calon Bu Gulu. Udah pinter, cantik. Aisyah ya Allah. Coba sekarang Aisyah ngaji, Abah pengen denger. Saenak-enake wong enak nang donya, ngantuk ae lho wis ilang enake. Lah nek ning akhirat gak ono ngantuk, gak ono turu. Mulane nanggone swarga niku bahagia, khalidina fiha abada. Lek seneng-seneng sak teruse, bahagia sak teruse, tambah bahagia, tambah nikmat, tambah bahagia, tambah nikmat, gathik mandek. Mulane diarani nikmat sejati, nikmat hakiki, enake temen, gak atik kepotong gak enak, gak ono gak enake blas. Nikmat tok tok tok, seneng tok, bahagia tok. Lek nang donya kan senenge seneng bojo, nikmate nikmat bojo. Buktine gak nikmat terus, enak kaitane tok, mangan nduk donya enak ya kaitane tok, sak sendok rong sendok, tutukno satu sendok, mutah. Ngombe enake nduk donya ya sak cegukan rong cegukan, tutukno sak drum. Kumpul bojo nang donya enake ya sak ser rong ser, ser klimpruk. Tutukno apa? Protol dengkulmu. Bojo iku. Nek nikmat sing temen iku gak nonteke. Gak nok putuse, meneh nang swarga. Sehingga wong iku nek wis nang swarga iku ngrasakno nikmat terus, bahagia terus, sare gak turu, gak ono ngantuke. Demikian pula sebaliknya. Orang yang disiksa di neraka menderita selamanya tanpa ada jeda. Gak ono mandeke, tambah loro, tambah loro, tambah loro, tambah loro. Soalnya yo gak ada ono turu, gak ada ono ngantuk. Misalnya disiksa ning neraka terus ditakoni koncone, "Mbak, ya apa rasane Mbak sampean mau digebuki malaikat?" "Mbah, aku keturon." Nang neraka kok keturon. Paham napa mboten niki? Wis, nek paham tak terusno. Ya sampean gak patek gatekno kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah sampean cek iso ngrasakno ngono iku. Nduk donya iki dikongkon latihan. Nang tonton sik bansere iku wis. Monggo. Wis. Nanti tuwukno sik. Nggih. Nggih, monggo. Nggih. Empun napa wong sampean sik nyawang kok empun. Ya gak lali mandek aku, malah seneng aku. Ayo ana sing riwa-riwi maneh, tambah seneng aku. Gak ada ngomong. Malah seneng aku. Sampeyan cek iso ngrasakno kaya ngono iku, latihane nduk donya iki. Kapan latihane? Meneh wulan Ramadan. Malaikat iku gak mangan. Meneh wulan Ramadan iki sampean dikongkon menggaya kaya malaikat. Dadi gayae sampean iki kaya malaikat meneh wulan Ramadan. Malaikat kan gak mangan. Tahu ora malaikat Mikail pesen sego goreng. Malaikat itu ndak makan. Besok bulan Ramadan sampean dikongkon menggaya koyok gayae malaikat. Masih sampean duwe panganan, weke sampean dhewe, enak, gurih, lezat, nikmat, halal. Ojo dipangan. Gak oleh, Malaikat kok mangan. Paham? Meneh wulan poso sampean dikongkon menggaya kaya malaikat. Sampean punya minuman lezat, seger, masya Allah, mustop, halal, wae sampean dhewe. Gak oleh diombe. Malaikat kok ngombe. Paham nggih? Masih sampean duwe panganan enak, lezat, gurih. Gak oleh dipangan. Eling sampean menggaya koyok gayane. Lah malaikat iku gak mangan. Ana minuman, minuman kesukaane sampean. Wae sampean dhewe halal, gak oleh diombe. Malaikat tok. Pengumuman, malaikat iku gak rabi. Sampeyan weruh jenenge bojone malaikat Malik. Malaikat gak rabi. Mulane Bapak Ibu, meneh wulan Ramadan, masih sampean duwe bojo, bojo-bojone sampean dhewe halal. Gak oleh di eker-eker. Malaikat tok eker-eker bojo. Elingo. Dadi lek adek bojomu meneh jawil-jawil neh, malaikat apa ngene iki? Malaikat kok njawili bokong. Dadi sampean dikokon menggaya kaya-kaya gak duwe bojo. Malaikat. Sawangane sampean kok sedih ngono. Lah nek gak oleh terus ya apa? Gak oleh iku lek awan. Lek bengi. Asline sakjane gak oleh iku awan bengi, tapi Gusti Allah iku sakno nang menungso. Gusti Allah wis ngerti wong krangkong gak kira kuat. Sida ngosek wong krangkong. Gak le mangan, gak le ngombe, gak le ngono iku awan bengi. Gusti Allah pirsa manusia itu lemah. Pancene sing gawe menungso ya Gusti Allah, ya paham Gusti Allah. Lek menungso iku lemah, Gusti Allah iku sifate welas asih, penuh cinta dan kasih sayang. Mulane Gusti Allah terus sakno, ya wis, bengine gak usah. Awane tok ae, sak enggak-enggake awakmu wis tau menggaya koyok gayae malaikat. Iku wis pantes dikumpulno karo malaikat. Iku lho Bu. Wong iku senajan gak persis, lek wis rada ana mirip-miripe, wah iku berarti bolo. Tunggale berarti Mas yo gak padha persis, tapi ana mirip-miripe. Sampeyan dikokon padha persis karo malaikat, yo gak kira iso. Sak enggak-enggake yo ana mirip-miripe karo sifate malaikat. Paham napa mboten? Lah terus astagfirullahaladzim. Wis aku pokoknya ngomong alon-alon, dirungokno gak dirungokno pokoknya ngomong alon-alon. Ki wetengku luwe. Menggaya koyok gayae para malaikat meneh wulan Ramadan arane ibadah. Lho ora nyaut, ibadah apa? Ibadah puasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki tak suduhno meneh kehebatane wong poso. Fadilahe poso di antarane mawon hikmah-hikmahe. Satu, sumu tasihhu. Tirokno bareng tuh 2 3. Meleh. Sekali lagi. Nah, sing sebelah kanan berpuasalah kalian, maka pasti kalian akan sehat. Berarti puasa itu menyehatkan. Sampeyan lek kepengin sehat, poso. Iku Kanjeng Nabi lho sing dawuh. Aku jelasno. Mungkin timbul pertanyaan, apa hubungannya puasa dengan kesehatan? Oh, banyak. Dari segi medis kesehatan, ternyata puasa itu luar biasa dahsyat menyehatkan. Mangkane dokter Bedah sak donya. Walaupun dokter iki agamane dudu Islam. Lek kate ngoperasi pasien, mesti pasiennya dikokon poso dhisik. Nggih napa nggih? Heeh. Teko kono ae lho wis kehebatane poso. Sehat itu penting. Orang itu meskipun imannya kuat, imannya hebat, kalau nggak sehat, ibadah nggak bisa sempurna. Sholat gak iso ambek ngadeg. Lah wong nggak sehat, duitnya akeh ya gak iso umroh, gak iso berangkat haji. Wong nggak sehat. Ramadan ya gak kuat poso. Wong gak sehat. Mulane sehat iku penting sampai Kanjeng Nabi lek pesen is'alus sihhata wal afiyah ba'dal iman. Awakmu lek wis duwe iman, donga nang Allah, njaluk diparingi sehat. Ngono lho, Bapak. Taman misalnya di bojo awayu, Pak. Bojomu ki ayu, kemrusu, cantik, menarik, kebo, semlohai, aduhai, imut, yahud, bahenol, menomenol, semok, kembelenek, kemontok, kementek, mentek, molek, kinyis, kinyis, mingis, mingis, mentong, mentong, moblong, moblong, denok, denok, debleng. Tapi gering-geringen. Kayak apa, Pak? Wong wedok dikeloni nang kumat mengine. So ngikrok, ngikrok. Yang ngeloni bojo padha karo ngeloni traktor. Ayo Bu, sampean misalnya di bojo ganteng gagah gede dukur tapi loro-loroan bojomu. Ayo. Wong lanang diobat abitno meneng. Bingung sampean. Dioncat-ancit kok gak ono sing ngobah sih. Iki urip ta mati wong iki. Penting sehat iku. Lah dengan puasa kita akan sehat. Hubungannya apa? Gini. Tubuh manusia ini ibarat tanaman. Tanaman butuh disiram air, betul? Kalau nggak dapat siraman air, maka tanaman itu akan mati. Manusia butuh makan, butuh minum. Kalau nggak makan, nggak minum, manusia akan mati. Tapi jangan karena tanaman itu butuh air, kemudian digerojok terus-terusan sama air. Yang terjadi malah bosok. Jangan karena butuh makan minum terus gerojok bendino, mangan ngombe, mangan ngombe, mangan ngombe. Ya malah bosok. Wong nang gak tau poso. Wis ta lantai nono kelak bosok. Lah digenggiling terus. Giling terus. Paham tak gak ya iki? Umpama mesin iku ya butuh diistirahatno. Lah mesin kok dioperasekno terus, dilakokno terus, logrok. Lah mesine awake menungso ki ya butuh diistirahatno. Lek dioperasikan dilakokno terus logrok. Maka setahun 12 bulan, 1 bulan untuk istirahat, namanya bulan suci. Kalau bisa malah seminggu 7 hari, istirahatkan 2 hari, tambah keren. Hari Senin dan hari Kemis, tambah keren. Usahakno kapan dino Senin sampean nyenen, kapan dino Kemis sampean ngemis. Lah iya puasa Senin sampai puasa Kemis. Bu. Kula niku niteni bunyai-bunyai sampai sepuh sik sehat nang awake iki yo apik ngono modele. Padahal wis sepuh sehat nang pasuryane yo ketok cerah terus awake iki apik. Lah sampean ki urung tuwek kok awakmu ora karo-karuan ngono. Mekar kabeh ngono model. Ana sing ngukur. Nang klambimu lek double XXXXL ngono kuwi. Kula niku tak selidiki, ya Allah, ternyata rahasiane bunyai-bunyai sing sampai sepuh nang sehat nih, ahli poso, ahli tahajud. Lah angger bengi tahajud wi ngalang-alahi olahraga. Gerakan sholat itu jauh lebih menyehatkan dibanding gerakan senam jenis apapun. Tapi sama nek sholat ojo diniati senam lho ya. Gak oleh. Tapi iku ngalang-alahi ngono lho. Es. Wong sing hebat-hebat rata-rata wong sing ahli tirakat, ahli poso. Mulai zaman biyen, zaman kerajaan, Orang-orang yang sakti mandraguna, sakti mandraguna, ora tedas tapak paluning pandhe landheping gurendo, otot kawat balung wesi, kulit tembaga, rambute linggis, kringete oli, uyuhe bensin, isinge cagak listrik, tombak laka-lakak dibedil mingsil. Wong sing sakti-sakti iki rata-rata wong sing ahli tirakat, wong sing ahli orang-orang besar, orang-orang hebat niku mesti ahli tirakat, ahli poso. Lek gak ngono, wong tuane, mbah-mbahe kuwi sing ahli tirakat, ahli poso. Anak putune sing ngrasakno barokah. Titeni. Rata-rata orang-orang sukses, orang-orang besar, orang-orang hebat ahli tirakat, ahli puasa. Jam-jamku dhewe kok sampean geger. Halo? Dilanjut mboten? Rungokno. Iki sing cerita sering diceritakno. Biyen ana arek nom-noman yo brandalan. Julukane ae Brandal Lokajaya. Jenenge Raden Syahid. Gaweane begal no tengah alas. Lah siji dina pas nyegat wong nduk tengah alas, lho sing liwat iku tepak Sunan Bonang. Sunan Bonang nggawa tongkat, gagange teko emas. Begal weruh ana wong mlaku nggawa tongkat, gagange teko emas. Dicegah. Mandek. Yo begal masa kok mandek. Ini bencong kuwi dudu begal. Weh, nah mulih sing ngantuk. Sing digetak dikongkon mandek iku sapa? Kok begal? Sing digetak dikongkon mandek. Ngono ku lho, gaya gara-gara sama niku gak gelem ngrungokno ya ngono iku. Sunan Bonang. Jare Sunan Bonang ngene, "Lapo nak? Tongkatmu tak jaluk, iku gagange teko emas kan?" Iya ancene iki gagange teko emas. Tak jaluk. Lek mbok kekno, terusno mlaku. Gak mbok kekno, awas, tak rebut. Gak mbok kekno, tak peksa. Gak dikekno, pateni. Nah, Sunan Bonang dikonokno ngono, langsung dawuh. Nak, iki mek titik iki emas iki, cuma sak gagange tongkat. Awakmu lek kepingin emas, iko lak emas. Wit aren lho disuding karo Sunan Kalijaga. Karo Sunan Kalijaga sampean. Karo Sunan Bonang. Gara-gara arek cilik-cilik mlaku ki lho aku sampai keliru ngomongku. Gak fokus. Gara-gara wit aren lho disuding tok. Dadi emas. Gak wohe tok sak pang-pange sak godhong-godhonge. Lah Brandal Lokajaya Raden Syahid iku areke cerdas. Weruh wit aren ini berubah dadi emas, langsung seketika berubah pikirannya. Mbah, aku wis gak kepingin niku, Mbah. Jarene mau njaluk emas. Iya njaluk emas tapi gak sing ngono iku, Mbah. Wis, aku saiki njaluk dongoe sampean ae, Mbah. Aku lek trimo oleh iku, Mbah, iku tak kethok tak go mulih iso entek. Tapi lek aku sampean kei donga, aku iso kaya sampean, apa ae tak soding dadi emas. Enak, Mbah. Anjene arek cerdas. Lah nek cara anake wong krangkong ya gak kira ngono. Kowe tok, weh, emas, emas, emas. Wethoki seret go mulih, anjene ya rada ya apa ngono model. Ha iya iku. Raden Syahid iku cerdas. Aku njaluk dongoe sampean ae, Mbah. Lek aku njaluk donga sampean kan apa ae sing kepengin tak dadekno emas tak soding dadi emas. Jare Sunan Bonang, abot nak syarate. Gak apa-apa, Mbah, Mas yo abot tak lakoni. Temen ta? Yo. Kon kudu poso suwene 3 tahun. Terus karo zikir, wiridan, tirakat nduk kene. Dincepi tongkat, kon jogon tongkatku iki nduk kene. Poso 3 tahun, tirakat, wiridan, Jogo iki nduk kene. Dilakoni temen, lulus, lolos. Iku dikongkon jogo di sebelah kali, di pinggir kali. Makanya begitu diangkat dadi wali, julukane Sunan Kali Joko. Lah nek wong kerangkong wis gak tau tirakat, gak tau poso, gak tau wiridan, cocoke dadi Sunan Jogo Kali. Mbok tukang mancing, mbok tukang ngising. Gak wong tok, Bapak Ibu. Saman kok iso nyeneni aku sih, Bu? Ya nuruti sampean seneng, le senenge sampean sampai subuh. Ancur wis enak telur. Kula sik melek kula. Ki sampean tak tedung. Ndak ngantuk. Pak Konaranto sampai Anasare. Wah, mate aku, Bu. Mriki kata Madura e. Oh, mangkane cak Madura. Tak ngocak sampean. Por campur. Ki por campur. Ki pon menawi por campur. Nggih, kula ngocak por campur. Mbok tepak mbok enggak pokoke pur campur. Nih. Kula nggih mboten saged basa Madura. Oh ning ne sekone. Udah gini, gak cuma menungso tok, bukan hanya manusia aja. Kewan iki lho kewan, sing hebat-hebat iku ya sing ahli poso. Ana kewan iku dijuluki si Raja Rimba. Bahasa Inggrisnya The King of Alas. Karo bahasa Inggrisnya alas kok. Apa? Singo. Harimau wis, harimau. Raja hutan. Tonton, gajah sakmono gedene wedi. Jerapah gede dukure kaya ngono gak wani. Kabeh tunduk. Lapo? Soale macan niku ahli poso. Macan singo iki ahli poso, mangane warang-arang. Warang-arang mangane, jarang jarang mangan. Sering luwe. Mangkane lek ana wong mlakune apik kok diarani mlakune kaya macan luwe. Gak ono ceritane mlakune kaya macan kewareken gak ono. Macan iki mangane warang-arang. Gelek luwe, gelek poso. Mulane hebat. Kabeh kewan gak ono sing wani. Iku lak macan, ya wis liyane tawon. Ya mbok tawon ndas, mbok tawon sikil. Aku nyontokno tawon jere tawon ndas. Tawon kelek. Tawon sing duwe upas iki lho. Dekne ku asline ya gak katene ganggu lek gak diganggu dhisik. Diusik, ngentuk cetak. Hebat dan bisa mengeluarkan madu. Madune kenek dadi jamu obat. Kok iso hebat kaya ngono? Lah tawon ya kulino poso, tirakat. Sampeyan tau weruh ana tawon gayemi panganan? Tawon kodhong abang iku. Tawon gayemi. Enggak kaya wong kerangkong model. Isuk ngono ku wis pecel. Engko jam 10 gado-gado. Mari dhuhur rawon. Mari asar soto. Bengi ngono ku sik nglutus goleki prek-prek panganan. Gayemi model kaya wedhus ngono modele. Ngono ya gak iso hebat. Maneh ula sing duwe upas iku, Bu. Masya Allah. Petek iku disembur, mati. Wedhus disembur, gelimbung. Sapi lho gagahe kaya ngono. Disembur, Geletak. Lapo ula upase kok ampuh kaya ngono. Sakne kulino poso. Sampeyan tau weruh ana ula gayemi panganan? Ula celutak. Saiki ngene. Ana wong tuwa nuturi anak nang gak digatekno, malah anake mbantah. Wonten napa mboten? Wong tuwa nuturi anak gak digatekno, malah anake mbantah. Wonten napa mboten? Ojo nyalahno anak dhisik. Ancene wong tuane gak duwe upas. Ya gak mandi omonganmu, dibantah sampai anakmu. Nek wong tua gak duwe upas. Iki sing salah paham. Ya wis lek ngono aku lek ngomongi anak cek mandi, meneh aku tak kemupas. Nyuwun alakan ana ngono. Lek pengen oek. Upase ya gak ngono iku, sayang. Ki paham tak gak sih wong-wong iki? Ojo nyalahno anak dhisik. Ancene wong tua gak duwe upas omongane gak mandi. Guru mulang murite, lah murite ngah-ngoh, diterangno gak mudeng blas. Akhirnya nyalahno murite. Ya cok ngono, kadang-kadang salah gurune gak duwe upas. Gurune gak gelem tirakat, gurune gak gelem riyadhah, wong tua gak gelem tirakat, wong tua gak gelem masani anak, gak gelem ndongakno anak, ngono kepengin duwe anak apik. Lah wong ngomong 2 jam kaya ngene iki, dirungokno wong sakmene akeh, rumangsamu gak ana upase. Gak ana upase ya gak kira dirungokno wong. Ayo coba sampean siji munggah rene nang ngomong. Lah iya, ya wis PN. Apa koke ngene iki rumangsane gak ana upase. Dirungokno wong sakmene akeh, iso betah diomongi suwe. No, geleke upas iku ya gak gampang. Nang gone pondok gelek upas. Suwe belasan tahun. Kangelan soro. Mulane ya pantes nek astagfirullahaladzim. Pikirane lho kok ngono ae. Pengen murah ya ngundang ketua RT-mu. Jan gregetno kae. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono Bu. Cek duwe upas. Sama nek pengen duwe anak apik ya kudu nirakati anak. Aja kalah karo petik. Petik babon iki lho, contohen. Ayo, ayam babon iki. Ayam babon niku tirakate luar biasa. Begitu dhek ngendhok, telurnya keluar, plunyu, kaget dekne. Loh. Lah anakku kok ngene? Kok bunder ngene anakku? Aku duwe sikil, anakku kok gak ono sikile iki apa anakku meneh lek mlaku? Aku ono ndase, ono cucuke, ono mripate. Lah anakku kok bunder ser ngene iki apa? Anakku gak ono suwiwine ya apa ini? Blaen iki. Anakku kudu iso kaya aku. Ya apa carane? Berjuang dhek, tak tirakatane anakku. Makane pitik babon terus riyadhah dengan cara al-anggremmu. Pitik babon anggrem iku tirakat, mergo dekne begitu anake metu plunyu kaget. Anakku kok gak padha ambek aku. Mulane bar ngendhok ngono kae rungokno suarane. Kok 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 gak cocok. Kok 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 gak cocok. Ngono. Kok gak cocok? Anakku ambek aku kok gak cocok. Anakku kok gak ono gulune, gak ono suwiwine, kok gak cocok sih ambek aku. Kok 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 gak cocok. Siapa ngomong persis? Matur suwun, matur suwun. Anakku kudu cocok ambek aku, kudu padha ambek aku, kudu ana sirahe, kudu ana cucuke, kudu ana mripate, kudu ana sikile, kudu ana suwiwine, tak tirakatane. Aku riyadhah. Poso akhire Babone topo. Babon nangkremi topo poso. Bu, pertama rungokno. Babon nangkremi rumangsamu meneng ngono. Zikir. Endi zikire? Kuwi suarane krungumu lak mek matur suwun. Kowe iso dipersisno. Engko nek gak persis jarene elek. Iku asline gak zikir iku maca ngene. Uzkurullah, uzkurullah, uzkurullah. Sampeyan nek gak percaya lek ana pitik babon nangkremi kok, sampeyan ndemeko nduk ngarepe. Kupingmu templekno cucuke. Engko lek ditotol cetet, ya Allah, ora ngono. Kon ngrungokno. Iku zikir. Uzkurullah, uzkurullah. Allah, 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 uzkurullah. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Gak ngandel ya wis. Tiwasan mikir suwe aku. Astagfirullah, astagfirullah. Iku zikir. Terus dekne ya poso. Gak mudan-mudun teko petarangan anjane poso. Mudun iki cuma nggelek sahur ambek buka. Babone tepak angkrem iki. Mudune warang-arang. Iku tepak wayahe sahur karo wayahe buka. Mudun wayah sahur. Wis mari oleh panganan, balik angkrem maneh. Kok mudun maneh wayah buka. Mangan, mari ngono balik angkrem maneh. Tepak mudun golek sahur karo buka. Atik digodho jago. Ngamuk babone. Jagone kebet didukure kok. Diuber ambek jago, melipir-melipir babone gak gelem. Melayu ambek krek kuwi ngomong, "Prei, Mas. Aku angkrem." Prei, Mas, angkrem kok. Diuber karo jago. Babon sampai pager iki lho dicoloti. Beleber. Moh dekne, aku nggak mau ternoda. Kok iso preketek iki lho piye maksude? Memang babone nggak mau ternoda karena dia pinter. Aku ki tirakat, aku iki poso. Lah kok diuber-uber lanangan, kok diuber-uber jago. Moh aku. Jagone ngoyak terus, nggodak terus. Melayu babon iki gak gelem. Biasane yo pager sakmono dukure dekne asline no gak kuat mabur, mencoloti gak kuat. Tapi nek pas angkrem iso sakti babon iki. Beleber daukur iso kuat. Metu kesaktiane. Mergo tirakat. Rungokno bon babon. Mari ngono balik maneh angkrem. Babon ki nek wayah angkrem kok pinter, gelem riyadhah tirakat poso, titenono. Engko ndoke buntas netes kabeh. Nang anake burus-burus, apik-apik, mergo babone pinter. Saiki nek babon wayah angkrem kok bento. Lho angkrem dekne wis gak gelem poso, gak zikir, gak wiritan, bengak-bengok. Ana kan babon angkrem ning petarangane bengak-bengok. Petak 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 petak. Petak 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 petak. Babon apa persis? Babon bento. Petak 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 petak. Wis gak gelem wiridan, gak gelem zikir babar pisan. Titenono akeh gureme. Ngertos gurem sampean? Akeh gureme, akeh penyakite wong dekne gak poso, gak tirakat. Atik mudun golek panganan. Ra poso, diluk medun golek panganan, medun golek panganan. Lah terus digodhog karo jago. Lah kok gelem. Dierek-erek ambek jago wer wer wer, tambah mlakune ekeh-ekeh. Ambek bokonge tul jendit, tul tul jendit jendit jendit. Babon gatel kuwi. Babon gatel akhirnya dia malah ndoprok. Cucuk ndase ambek jago, diunggahi celingkrik gasak jebret, bareng gasak jagone medun ambek gaber-gaber. Iki penelitian iki. Lho, babon wayah angkrem kok bento. Titenono, ndoke akeh sing kopyor. Mergo babone bento. Ndoke ibu kok bento anake. Mulane aku njaluk tulung, Bu, saestu. Sampean ki nek pas angkrem sampean iki nek pas hamil, pas mbobot nika, Bu, estu prihatin. Aja kalah karo pitik babon. Ya Allah, aku ki angkrem kok ape ngrasani wong. Asline ya kudu ngrasani, nek tanggane iki sugih, nek slametan berkate cilik gepeng. Sakjane ya, lah ya wong sugih nek angkrem. Direm. Kudu murang-muring karo bojo perkara gak iso blonjo ganti dhuwit, ganti kekeki dhuwit, wis kudu nyelatu. Ancen wong angkrem. Paham nggih? Sampean nek tepak hamil niku nggih poso, terus nggo maca Quran, nggo zikir, nggo selawat, prihatin. Insyaallah anak sampean buntas, api akhlake anak sampean. Amin napa? Lah wong ana wong wedok wayah angkrem malah memeti. Kopyor anake. Kopyor. Lah wayah angkrem kok setelane dangdut koplo. Ambek megol. Ya. Wayah angkrem bendina ngrasani wong, ngomeli bojo, omongane elek, gaweane tukaran. Karo sapa-sapa gak gelem rukun. Lha ngono gak ngira iso duwe anak apik. Mergo babone bento. Mikir babone. Lah anakku telu kok gak tepak kabeh, kok nakal kabeh iki berarti aku pas angkrem gendeng iko. Ya iya ancene. Nah, jagone ya kudu melu prihatin, Bapak. Bapak-bapak ya melu prihatin. Sampeyan wis enak wis gak melu gembol. Ngono sik bahane sik diimbuhi ae. Bapake melu prihatin. Prihatine ya napa? Rungokno. Bojoku ki hamil, aku ya kudu ndongakno, njaga, tirakat. Oh, gak bojone meteng. Sing lanang malah nladungi babon liya. Ya ngono iku sing garakno anake kopyor bungker. Wes jam 11. Lek pengen suwe omahmu ndi engko tak ampiri, tak ceritani dhewe sampai subuh ya apa. Wis ngono ae wis apik-apikan ati wis. Ya wes sarung ya wes saya sik sebentar anak-anak dulu, mungkin ada anak-anak yang biasanya anak Pasuruan itu hebat-hebat. Saya beberapa kali menemukan di Pasuruan ini ada anak-anak yang punya talenta, punya bakat luar biasa. Saya ada beberapa. Loh, iki wis sering iki. Yang lain dulu, kamu duduk dulu. Aku udah tahu kalau dia. Udah tahu, udah beberapa kali. Gantian dulu, Nak. Gantian dulu. Yang merasa punya bakat. Ini masih kecil kamu bisa. Ya udah anak kecil dulu sini nggak apa-apa kamu yang cewek. Yo, nggak boleh kalau berdua. Loh, biar sendirian nggak usah diantar. Saya pengen anak itu punya mental kuat, berani, bukan karena dipaksa sama orang tuanya. Ayo yang lain ada nggak? Coba, jangan dipaksa. Yang lain. Kamu mau? Kamu mau? Ya udah sini. Nggak apa-apa. Dak, dua dulu sebentar. Nanti kalau ini belum maksimal, mungkin bisa yang lain. Lah kok gak dirungokno ta aku? Nah, udah. Ya kamu duduk dulu, Mas. Masnya duduk dulu. Nah, ini tolong ya, selama saya ngobrol sama anak-anak, ibu-ibu, bapak-bapak, wis gak dirungokno kok malah ngomong. Saman kok malah ngomong dhewe-dhewe to, Bu? Saya minta tolong supaya ini nanti asyik, enak. Selama saya ngobrol sama anak-anak, sampean ndak usah ikut-ikut ngomong, apalagi ikut-ikut jawab. Saya urusannya ngobrol dengan anak-anak, bukan dengan sampean. Nanti kalau sampean ikut jawab, iku podo karo ngeten, Bu. Anak ini dikasih soal ujian, terus sampean kasih bocoran jawabannya. Itu nggak mencerdaskan, nggak mendidik itu. Ya ngono ku sing nggarai kopior ya ngono iku. Biar anak berpikir sendiri, diasah kecerdasannya, bakatnya, potensinya. Lek jamaahe sanggup kula terusno, lek jamaahe gak sanggup ya gak usah diterusno. Sanggup nggih? Boleh tertawa. Ya kalau memang harusnya tertawa ya tertawa, guyu angsal, tapi aja melu nyelak-nyelaki jawab. Pokoke ken lek enten sing melu nyelak-nyelakin jawab, langsung leren, anak-anak tak suruh kembali. Ayo, ini cara mendidik supaya anak-anak kita itu bisa mandiri, bisa punya mental yang kuat, bisa berani, bisa tegas. Jangan dikasih bocoran jawaban apapun. Dah sayang, nanti kalau udah ngobrol sama abah, harus kendel, harus berani, nggak boleh ngelihat mamanya tuh. Kamu kalau manggil mama apa ibu? Nah, nggak boleh ngelihat ibunya terus. Nah, agak ke sini, agak ke sini. Nah, ini mic-nya. Coba salam dulu, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak pinter. Namanya siapa sayang? Namanya siapa? Loh, yo pakai mic dong. Aisyah Nuhazaila. Siapa? Aisyah Nuhazaila. Aisyah Nuhazaila. Abah itu kalau ngomong sama anak cantik itu suka nggak denger. Makanya yang jelas ngomongnya, diulangi lagi. Namanya siapa? Aisyah Nuhazaila. Panggilannya? Aisyah. Aisyah. Yang nyuruh Aisyah naik panggung siapa? Ibu. Nggak apa-apa, kamu anak jujur, Abah suka sama anak jujur. Aisyah disuruh ibu ya? Gimana ibu ngomongnya tadi gimana? Ayo maju. Ayo maju. Disuruh maju sama ibu, nggih. Disuruh apa? Kalau udah maju nanti Aisyah mau tampil apa? Pidato. Mau pidato? Kamu masih kecil mau pidato. Emang bisa kamu pidato? Kamu sekolahnya kelas berapa? TKB. TKB? Apa aja baru TKA. Kamu masih TKB Aisyah, masa kamu udah bisa pidato? Yang ngajari siapa? Ibu. Ibumu sendiri yang ngajari? Emang ibumu bisa pidato? Jangan gini ngomong, ibumu bisa pidato enggak? Enggak. Lu enggak bisa kok ngajari. Ibumu pernah pidato enggak? Enggak. Enggak. Itu namanya ibu menggaya. Wong ibu nggak bisa pidato kok ngajari pidato, tapi nggak apa-apa, keren. Nanti kalau Aisyah punya bakat pidato bisa dilatih terus. Cita-citanya apa sayang nanti kalau udah besar? Jadi bu guru. Jadi bu guru, masya Allah, lo top loh. Orang hebat itu semua jasanya bu guru. Kamu milih bu guru TK, bu guru SD, bu guru SMP, bu guru SMA, pilih yang mana? TK. Kamu pengen jadi bu guru TK? Iya, ngajar anak kecil-kecil. Kalau ngaji Qur'annya sudah sampai Al-Quran belum ngajinya? Sampai apa ngajinya? Jilid. Apa pakai Iqra? Apa tilawati? Apa kiroati? Gangsal. Hah? Gangsal. Juz gangsal. Jilid gangsal apa juz gangsal? Jilid. Jilid gangsal. Lho, tibake pinter basa sik TKB. Aisyah, Aisyah daleme pundi? Rumahnya mana? Ulaan. Kulaan. Kulon Kali. Eh? Kulon Kali. Kulon Kali. Loh, apa etan kali? Etan kali, kulon kali. Ya udah, pidatonya judulnya apa, sayang? Judulnya apa pidatonya? Nggak ada. Langsung pidato nggih. Ayo. Agak maju dikit sini. Ah, mic-nya lebih deket gini biar suaranya Aisyah keras. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Mulai satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukron lillah, amma ba'du. Dewan Guru yang terhormat. Eh, mana ada Dewan Gulu? Mana ada Dewan Gulu? Anak ini lo belum bisa bilang R. Ya nggak apa-apa, anggaplah ini yang sepuh-sepuh dewan gurunya. Nah, terus lanjut. Lanjut. Dewan Guru Le, dewan yang gulunya terhormat. Sudah. Bapak-bapak, ibu-ibu, dan teman-temanku yang kami cintai. Puji syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberi beribu-ribu nikmat, terutama nikmat iman Islam dan nikmat sehat walafiat, sehingga kita bisa berkumpul di tempat yang berbahagia ini. Salawat dan salam semoga tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Eh, kamu keselek ya kamu? Apa minum dulu, Aisyah? Eh, Aisyah, tangannya agak ada gerakannya dikit-dikit, bisa enggak? Ayo, mulai. Salawat salam. Salawat dan salam semoga tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW yang telah memberi beribu-ribu nikmat, terutama nikmat iman Islam dan nikmat sehat walafiat, sehingga kita bisa berkumpul di tempat yang berbahagia ini. Salawat dan salam Lu kok baleni tetap lagi? Salawat dan salam, ayo diulangi. semoga tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW Yang telah yang telah diutus oleh Allah sebagai rahmatan lil alamin. Sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah. Mosok tuwek kayak sahabat. Eh, pinter-pinter, ayo sahabat-sahabatku, ayo, sayang. Aku maaf ya, ini sengaja sebentar, Nak, sebentar, Nak, ini. Sengaja kadang tak godain, itu maksudnya saya pengen ngetes hafalannya dia. Gitu loh, bukan kadang-kadang apa gitu loh, senengane anak burung digodain gini. Saya itu pengen ngetes hafalannya dia, kecerdasannya dia. Gitu, kamu nggak tahu rahasianya sih. Sahabat-sahabatku, ayo mulai. Sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah, di antara perkara yang bisa mengantar kita ke ridha Allah adalah berbuat baik kepada kedua orang tua kita. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW, ridhallahu fi ridhal walidaini wa sakhatullahi fi sakhatil walidain. Ridha Allah ada pada ridha kedua orang tua. Nek kedua ngene. Nah, ridha Allah diulang, ayo. Ridha Allah ada pada ridha kedua orang tua. Dan murka Allah ada pada kemurkaan kedua orang tua. Sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah, mau tidak teman-teman hidupnya bahagia dunia akhirat? Mau. Loh, yang jawab kok sedikit. Memang itu dari tadi itu sariawan itu nggak mau jawab. Termasuk ibumu itu nggak ikut jawab. Soalnya ibumu deg-degan. Loh, yang jawab kok sedikit. Lanjut sayang. Mau tidak teman-teman hidupnya bahagia dunia akhirat? Mau. Kalau mau, Aisyah akan berikan solusinya. Gampang kok solusinya, yaitu berbakti kepada kedua orang tua kita dengan penuh kasih sayang dan cinta. Kamu dibilangin keselek nggak percaya. Coba sekarang minum dulu, dikasih minum sama abah, nanti hilang keseleknya. Duduk, minum harus sambil duduk nak. Nah, bismillah, minum jahe. Minum jahe apa yang air ini? Aisyah pilih yang mana? Air. Loh Aisyah, ini panitianya nggak cerdas, nggak dikasih sedotan. Berarti apa yang disuruh ngokop? Ayo bismillah, bismillah dulu, bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah, pun sudah. Ayo berdiri lagi, mulai lanjutkan. Solusi, solusi. Solusinya adalah berbakti kepada kedua orang tua. Kalau ingin hidupnya bahagia dunia akhirat. Kalau ingin hidupnya berbahagia dunia akhirat. Tadilah sayang, solusinya berbakti kepada kedua orang tua kita sebagai dengan penuh kasih sayang dan cinta. Insya Allah mereka akan ridha dengan kita. Begitupun Allah ridha dengan apa yang kita perbuat. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW, ridha fi ridal walidaini wa sahatullahi fi sahatil walidain. Ridha Allah ada pada ridha kedua orang tua, dan murka Allah ada pada kemurkaan kedua orang tua. Sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah, kita sebagai anak wajib berbakti kepada kedua orang tua kita, kepada ayah yang sudah bekerja keras mencari nafkah untuk kita, terlebih kepada ibu kita yang telah mengandung, menyusui, dan membesarkan kita. Teman-temanku. Kalau ayah nggak bisa. Teman-temanku, ayo. Teman-temanku, ayo kita doakan orang tua kita. Ayo. Allahumma ufirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Semoga Allah menjadikan kita anak yang soleh dan solihah. Amin, amin, amin. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinter Aisyah, pinter. Baru TKB loh Aisyah. Ya. Kok ngeliriknya ke Abah kayak gitu? Calon Bu Gulu. Udah pinter, cantik Aisyah, ya Allah. Coba sekarang Aisyah ngaji, Abah pengen denger. Baca surat. Ayo baca surat. Terserah, ayo. Ta'awudz dulu, a'udzubillah dulu. A'udzu A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Nah, kamu nggak keselekan sekarang? Makanya tadi suruh minum sama abang nggak mau. Pinter kamu. Ngajinya sampai jilid berapa? 5. Gangsal. Jilid gangsal, masya Allah. Selain surat An-Nas, apalagi surat apa? Surat pendek. Al-Ikhlas. Apa? Al-Ikhlas. Selain Al-Ikhlas, itu kul huwaile itu. Selain Al-Ikhlas, ayo. Al-Lahab, ayo baca Al-Lahab. A'udzubillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Udah cukup. Suka Abah sama Aisyah. Pinter kamu Aisyah. Aisyah punya adik? Kakak? Kakaknya berapa? 2. 2. Cowok-cowok semua kakaknya. Tahu aku. Yang pertama cowok, yang kedua cowok, yang ketiga Aisyah. Habis ini ada lagi cewek. Mau nggak punya adik? Pinter kamu. Calon Bu Gulu. Sekarang tirukan Abah. Tuh, tuh, ayo mulai tirukan. Ayo. Lul. Aisyah, nanti gini nih. Nih, tirukan. Ayo. Lul. Dor. Ayo. Dor. Oh, hampir bisa. Ulangi lagi ayo. Dor. Ayo. Dor. Loh, tinggal dikit lagi bisa, Mas. Dor. Ayo. Dor. Ntar lagi bisa kamu. Belajarnya gitu ya. Nah, belajarnya nanti kamu bisa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nanti kamu bisa. Dor. Mau sarung enggak? Kok gini-gini toh bilang maulah. Nggih. Nggih, sarungnya cap apa? Cap? Cap mangga. Punyanya Abah Hamzah. Mantap. Anza kok Hamzah? Hamzah. Anza. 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 Itu singkatannya Anwar Zahid Hamzah. Sarungnya gini. Ini sarungnya. Nanti dikasihkan siapa? Dipakai Aisyah sendiri apa dikasihkan? Ayah. Oh, dikasihkan ayah. Ayahnya datang ke sini nggak ayah? Hah? Mana ayahnya? Sing kuplukan putih. Sing kuplukan putih. Yang mana kuplukan putih? Tukang syuting itu. Yang mana ayahnya? Klamben abu-abu. Hah? Klamben abu-abu. Klamben abu-abu? Ayah sama ibu yang lebih cerewet siapa? Ibu. Aisyah suka diomeli sama ibu. Kenapa diomeli biasanya? Nakal. Makanya jangan nakal kalau nggak pengen diomeli. Kalau Aisyah ke sekolah yang nganter siapa? Ibu. Ibu. Yang ngasih uang jajan, yang ngasih duit siapa? Ibu. Ibu juga. Ayah nggak pernah ngasih? Nggak. Hah? Nggak. Nah, terus ayah ngapain biasanya? Turu mangan delok HP. Turu mangan delok HP. Ya. Turu mangan delok HP. Iku sing koplok abu-abu itu. Ini kalau lagi kayak gitu, kalau lagi kayak turu, ini nih, diilik-ilik gini. Ih, ini ayah kalau turu. Keri. Hah? Gak keri. Nggak keri. Ambil air, percikan wajahnya ya. Piur-piur ayah bangun. Ayah kerjanya apa? Prei. Mosok tiap hari prei. Dulu kerjanya apa biasanya, ayah? Sembarang. Sembarang itu apa ya? Nyapu jalan. Hah? Nyapu jalan ambek nganu WC. Oh, nyabut jalan ambek nganu WC. Tukang nyedoti WC itu. Wes, gak apa-apa. Saiki prei. Makane turu mangan delok HP. Ya. Wes, ya gak apa-apa kok kayak ono nih. Sarungnya ayo, kata-kata sarung mangga, ayo dipegang sama Abah, ayo. Sarung mangga, cap mangga. Punyanya Abah Hanja. Sarung mangga keren, ayo. Sarung mangga keren. Nah, tepuk tangan, tepuk tangan. Bisa gitu, kamu udah bilang R udah bisa gitu, keren. Ayah namanya siapa? Cak Kusnadi. Siapa? Cak Kusnadi. Oh, Cak Kusnadi. Kamu manggilnya Cak Kus ngono? Ayah. Ayah. Kok kamu tahu kalau namanya Cak Kusnadi? Tahu dari mana? Pinter. Kamu suka nyanyi enggak? Bener. Coba nyanyi sedikit ya. Katanya suka. Tak kasih duit kalau mau nyanyi. Ayo. Sedikit. Ayo. 1, 2, 3. Aduh abang, bukan maksudku begitu. Terus? Masalah setuju bukan berarti tak mau. Terus? Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Nglirike lho Jan, Masya Allah. Sret, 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 sret. Hebat kamu, tapi anak ini cerdas ini insya Allah. Bu, titip anaknya Bu, dididik yang anu, ini anak ini punya bakat ini. Asik, luwes, cerdas. Gak kaya Cak Kamto. Cak sapa tadi? Cak Kusnadi. Semangat ya, ya nak ya. Nih sarungnya nanti kasihkan ayah. Bilang ke ayah, bilang kasih sarung ayah ya, bilang itu. Kandani ayah. Piye lek ngomong? Ya sambil ngomong toh, mosok gitu toh. Kiyah jukun dewe. Kok iso jukuken dhewe? Yo kasihkan kok jukuken dhewe. Kamu biasanya kalau sekolah dikasih sangu berapa sama ibu? 2.000 enggak 5.000. Berapa? 2.000 enggak 5.000. 2.000 enggak 5.000. Ya wes tak kei 5.000. Berarti kalau 10 hari 50. Tak kei 1 bulan berarti 150. Ini berarti kan untuk ini untuk 1 bulan 150. Matur suwun. Nggih. Belajar yang rajin ya. Kurang enggak itu 150? Aku perjanjian apa sama kamu? Udah dibilangin nggak boleh ngomong kok, anak ini biar berpikir sendiri. Kurang nggak? Kurang. Mau dipakai apa duitnya? Nabung. Nabung? Kamu emang punya tabungan? Punya. Nabungnya di mana? Dompet. Iya dititili ibumu lek nang dompet. Sekarang udah punya berapa tabungannya? Kebek, gak bisa dihitung. Wis kebek gak iso dihitung. Tabung ning gone sekolahan, di sekolahan nggak ada buku tabungannya? Ada. Punya tabungan di buku sekolahan, di sekolahan punya buku tabungan kamu? Berapa dapatnya sekarang? Titik. Lah ya titik itu piro? Lali. Lali. Lah sing ning dompet kebek iku ditabung biar nggak habis. Engko dijukuki ayahmu kok. Tangi turu njukuk dompet. Pernah nggak diambil sama ayah? Gak. Lah iya, ditabung aja, Nak. Ya udah, tak tambahi lagi kalau ditabung. Tambahi 100. Ditabung. Kurang enggak? Hmm? Gak tahu. Mau dipakai ditabung toh? Ya udah, tak tambahi 50 lagi wes. Nah, udah. Udah wes, meneng. Anaknya lo pinter anak ini. Ya udah sayang, belajar ya, yang rajin ya. Nanti ketemu abah lagi, kamu belajar pidatonya sudah lebih bagus. Nyanyinya sudah, suaranya udah berani, terus sudah bisa dor. Deal? Deal saya. Udah Salim. Pinter, anak pinter. Tepuk tangan untuk Aisyah. Dah. Nah, sekarang. Ayo kamu. Ayo. Kono bar sakmene terus sakmene. Ayo salam sik, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Kamu sekolah kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6. Habis ini mondok enggak kamu? Nggih, mondok. Tenan. Nanti mondok ya, Jal? Pondok Tanjung Arum. Tanjung Arum. Pokoknya mondok, Nak. Terus ngelanjutno sekolahnya SMP, MTS? MTS. MTS ning pondok. Nggih. Cita-citane napa? CEO. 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 Oke, CEO di bidang apa kamu maksudnya? Pendidikan. CEO pendidikan. Masya Allah. CEO ini singkatannya apa? Boten semerap. Podo aku ya gak eruh. Pokoknya ana event organizing wis ngono kuwi nek gak salah. Aku wis gak ngerti pokoknya. Kamu mau tampil apa? Mboten semerap. Lho kok mboten semerap kok munggah? Mau anak kecil tadi aja bisa pidato. Hah? Tebak-tebakan pun. Tebak-tebakan. Yes, ngajak tebak-tebakan jarene. Masya Allah. Pertanyaan ae berarti. Yes. Siapa nama ibunya Nabi Isa? Siti Maryam. Siti Maryam. Nama ibunya Nabi Ismail. Siapa nama istrinya Raffi Ahmad? Nagita. Nagita. Anaknya Raffi Ahmad namanya siapa? Rafathar. Nah kok langsung buat-buat nyaute. Ibunya Nabi Ishak namanya siapa? Nah gitu ngajak main tebak-tebakan. Rukunnya wudhu ada berapa? 5. 5 itu apa saja? Mengusap wajah. Mengusap wajah. Ya kan? Ya awalnya niat membasuh wajah dihafalkan, Nak. Gimana udah kelas 6 kok masa belum bisa? Ayo. Ayo anak yang lain ada enggak? Sebentar saiki yang bisa nyanyi bagus. Kamu bisa nyanyi? Nah, sini. Wih, melakune kok ngono melakune. Nah. Wih. Mencolot iki pendekar iki. Kasihkan itu dulu mic-nya. Nah, kamu sini nak, sebelah sini. Sebelah sini le. Nice, gak apa-apa. Ayo, namanya siapa? Aldi. Aldi, rumahnya mana kamu? Pinggirnya masjid. Pinggirnya masjid kono? Nggih. Aku ya ora tau tok kono. Di. Sekolah kelas pinten? 6. Sami kalian niki. Nggih. Sak sekolahan berarti. Boten. Loh, kamu sekolahnya di mana? MI. Sing niki? SD. Oh, kamu di MI. Ngajine Quran sampun juz? Jelit. Jelit piro? Loro. Masya Allah. Lho Aisyah lho jilid 5. Kamu kelas 6 kok jilid 2. Ya wes berarti kamu bakatnya nyanyi mungkin. Pernah ikut lomba nyanyi? Gak tahu. Hah? Gak tahu. Gak tahu. Kok pede kan munggah panggung? Coba-coba iki. Oh, coba-coba be iso. Terus sing tau melu lomba apa wae sampean? Qiraat. Qiraat. Kamu wong jilid 2 melu lomba qiraat. Ya apa sing diwaca? Ora. Apa karo aku? Enggak ero. Ayo coba nyanyine ya apa tak rungokno. Ayo. Mike didekatkan. Ayo. Ayo. Ngene. Ya ngene maksudnya lebih deket sini. Lah ngene, ayo. Taman alam jiwa penuh bunga, rasa sukacita menggelora saat tersentuh cinta, dilandang asmara manis penuh pesona, gulali dunia. Taman alam jiwa penuh bunga, rasa sukacita menggelora saat tersentuh cinta, gulali dunia manis penuh pesona. Lali rek. Hah? Lali lirike. Udah eling-eling sik. Taman penuh cinta. Penuh taman penuh piye? Taman penuh jiwa. Taman alam jiwa. Taman alam jiwa. Terus penuh bunga. Ah, penuh bunga. Terus rasa sukacita. Iku lagune sapa? Sing nyanyi sapa sing nyanyi? Aldi, sing nyanyi siapa? Penyanyinya siapa itu? Kamu tiru siapa? Valen. Oh, kemarin yang DA itu Valen. Valen oleh juara berapa? 2. Oh, juara 2. Gak kon dukung makanya oleh juara 2. Tak dukung teko HP lek nang kono gak iso aku. Tibake sik kalah ayo sik. Heeh. BE meneh sampean sing dadi juara. Ya wis ngono ae wis. Coba-coba kok. Heeh. Ya Allah. Ya Allah, amin. Ya nggak apa-apa nak, belajar terus ya. Belajar. Wedi aku nang areke. Wis, tak kei 50. Matur suwun. Nggih, sami-sami. Masya Allah. Ya wes, kamu juga udah. Nggih, nggih. Wes. Wes jam 11:30. Hah? Wes 11:30 lho pisan. Lha iki kate tampil apa kamu? Kamu mau apa, Nak? Hafalan. Hafalan apa, Nak? Lah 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 lah. Baca saja. Duh iki. Selain hafalan apa nak? Hah? Selain surat An-Naba? Nanti mau mic mau. Mana mic-nya tadi? Ayo coba dibaca kayak apa? Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim allazi hum fihi mukhtalifun. Ya, cukup. Belajar lagi nak ya, hafalannya ditambah ya. Hafalannya ditambah. Aduh. Ah, udah ini hafalannya ditambah ya, belajar ya. Heeh, wis iki nek tak turuti anake wong sak krangkong munggah kabeh. Heeh. Udah ya, udah jam 11:30. Jamaah yang sebelah sana juga udah waktunya. Jadi mohon maaf saya ada keterbatasan juga. Insya Allah nanti di lain kesempatan bisa kita sambung lagi. Mudah-mudahan maslahah, manfaah, barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.